Jumpa bareng Sekar Gading Budaya ingkang mijil saking Desa Jiken, Kecamatan Jiken, Kabupaten Blora Mustika. Yuk, kali ini tak perkenalkan artis-artis cantiknya dari Sekar Gading Budaya dengan goyangannya yang sangat indah sekali. Tunjukkan pesonamu sayang-sayangku, hey! Goronya Indonesia bersama Dek Dwi. Yo, goyangan ini tunjukkan pesonamu sayang. Hey, oh, Sekar Gading Budaya bareng remixnya Blora Mustika. Kedua artisnya SGB. Yang sebelah sini ada Bojonegoronya Indonesia lagi, Dek Lina. Mentengah Siti Nduk, Mentengah Siti Nduk. Ya, ngono lho, ben ketok. Deretan ketiga yuk, tak perkenal dari sebelah sana ada Dek Nur, maju dong sayang. Iki jomplang, iki nek musuh iki jomplang, kudune Sherly. Ayo Sherly. Ya, podo gedene. Babon-babone SGB ya iki. Ayo dong, sampai bawah. Ya, lah, apa madhep nang ndi? Madhep nang ndi? Madhep nang ndi? Madhep nang ndi? Ngenteni kendang sik. Ngenteni kendang sik, ning kene sik ngenteni kendang. Hei! Sampai bawah. Keluar ngono lho. Lah, ngono lho, kok iso. Bocah nek kalem-kalem yo ngene iki lho. Yo kandhane kok iso. Kalem SGB yo iki. Gantian sayang. Ayo Nepi. Dek Nepi. Sing kecil mungil. Eva. Lah, iki bibit tunggul iki ya, tak terno ndo perawan kabeh. Nek sing perawan iki goyangane sing pinu, oke? Ayo sayang, tunjukkan pesonamu. Dek Nepi Eva. Yo!
Fitri, ayo Fit. Hey! Oh! Ayo Pit, dia dewean, kowe salah dhuwur dhewe. Kancane gak nek sing dhuwure kaya kowe. Rada ndesine ayang ngene lho. Mboke ben gak ketok ndek. Lah. Dewean lah kok kendel kok. Fitri 2 Fitria kok Fitri 2. Jeneng Fitri kabeh kok. Sekar kadang budaya. Hei. Kendel deh, kendel. Ayo Indonesia. Terima kasih. Santika iki ya dhewean. Dene mau dibaturi. Dek Santika. Anak barepes SGD. Alon-alon blas. Hei, ayo sayang. Sekar Gading Budaya Lora mesti kan digoyang Berkah Jaya Audio Sila Production bareng jeduk-jeduknya Indonesia deh
Salaminya tetap jaya. Pas aku apa neh? Pokoknya angger aku wis muni selaminya tetep jaya iku wis. Kok sampean kudu neh ae lho kok iso gumun aku. Lagi pembukaan iki lho ya. Ya Allah, Nduk, penontonnya Nduk luar biasa. Kowe roh piro? 7.245 juta jiwa. Wis 7.000 juta piro iki ya? Wis gak iso dihitung pokoknya nek ya. Mergo nek mbok hitung sewengi gak bar. Dadi gak iso dihitung ya. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki 7.000 juta jiwa lho, Cah. Kok genek sing krungu waalaikumsalam. Oh, kurang banter ya. Terae alon-alon lho, efek ngantuk, kesel bar gawe boges, bar gawe dumbek, dadi ngantuk ya. Tak baleni pisan, Kas. Sugeng dalu kagem bapake saha ibuke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, ngoten lho kok iso. Sing semangat wong aku semangat nganti kemringet ngene adus ta apa janjane kok iso gumun aku ah. Yo iya. Sugeng lenggah sugeng pinarak kagem bapake saha ibuke mas-mase mbak-mbake adik-adike. Sugeng rawuh sugeng amirsani kalih sandiwara ketoprak Sekar Gading Budaya ingkang mijil saking Desa Jiken, Kecamatan Jiken, Kabupaten Blora Mustika. Dipun pimpin dening kula piyambak nggih Pak Bu ingkang kagungan Sekar Gading Budaya. Kula ingkang paring asma Mbak Popi Arista. Monggo ingkang badhe ngersake Sekar Gading Budaya saged menghubungi kula piyambak nomere wonten teng ngajeng panggung menika. Lah, kanggo hitanan terus apa nih Nduk mantenan, sedekah bumi, Agustusan, apa nih? Duwe bayi. Ya Allah, Jim. Aja grudukan kok iso aja keroyokan siji-siji ngono lho. Kok iso senengane. Ndek awan bar didongakno ya sayang ya. Pokoke dongane sing apik-apik kagem masyarakat Temon dan sekitarnya ingkang sampun nimbali ketoprak Sekar Gading Budaya. Mugi-mugi berkah barokah oleh nyambut gawe ya Ndek ya. Lah ngono. Somben ben ditanggap eneh. Wong regane lho murah tak kandhani. 2 juta DP ne. Nek mulai engko ya sapi loro piye kok iso. Piye sayang piye? Reok Ponorogo. Urung-urungan reok Ponorogo kok iso. Sing dadi reoke sapa? Antok. Wonge sing ngendi? Kok iso. Ayo sayang penglipur masyarakat Temon dan sekitarnya kerja bareng ada Berkah Jaya Audio. Nah, audionya Temon dewe ya Ndek ya. Juga ada Sila Production. Enggak sila, enggak gaya. Dari Blora Mustika juga ya Ndek ya. Sing punya kualitas gambar luar biasa. Bersama celorot-celorotnya Indonesia. Tak kotak. Aku nek muni celorot-celorotnya Indonesia ngono kenekno lho. Jet ngono lho. Ndi kotakne ndi? Kotak ndi? Oh, kotak.
turu. Ya. Endi? Oh nih. Aku nek muni celorot-celorot bersama celorot-celorotnya Indonesia ki ngono kene ngene lho. Malah rambut celorot no. Walah. Gak jos tas. Oke, celorotnya Indonesia juga dari Berkah Jaya ya Ndek ya. Juga ada musisi-musisi gantengnya dari Sekar Gading Budaya, Mas Komet Orjen kita, ada Mas Pai Jaipong kita, ada Mas Garsulan Suling Sakti kita, juga ada Melodi kita. Iki dangdut komplit tah ketoprak jajane iso digo kabeh. Oke sayang, permintaannya ada Reok Ponorogo. Engko sik ya. Kok sik sing alosek gini. Ada langsung pemanasan dhisik ngono lho kok iso. Engko wis landang mulai. Aku wis maca ayu-ayu mbok kon reokan. Ora sida ayu. Engko bar iki ya. Bar sak lagu ya. Oke, lah ngono lho kok kesusu mulai meneh. Sing urung nyanyi ndek awan sapa, Nduk? Ya kowe. Kowe urung nyanyi kok iso. Mike mana sayang satunya? Ndi? Gak iku. Oh ning tas. Ya, Nduk. Nah, madhep rono, Nduk. Lagunya apa? Lilo. Iya Lilo. Ayo sayangku Mas Komet, satu tembang campur sari ada Lilo dulu. Ayo Mas Komet ada Lilo dulu. Saiki. Sesuk. Lain sesuk jere. Monggo. Bareng Sekar Gading Budaya yuk.
Nggih, Bapak. Dalam Gubuk asmara jonggrang, nggih. Nah, iki lho. Gubuk asmara Roro jonggrang. Nah. Daleh kene. Wis sawan to ora? Sawan. Iki siji-siji. Sawan lho. Siji-siji ya. Siji-siji. Ora apa-apa gubuk asmara lho nganggo ikunan ya iso ya. Heeh, iki siapa iki? Bapake siapa kowe sik, Mas? Ora oke sih, oke. Aku lho antri, ya ora? Kan antri, oke? Oke, tes, cek, tes. Berkah Jaya Audio mantap jiwa. Oke ya, Bara Sekar Gadang Budaya juga ada Silap Production juga. Berkah Jaya Audio ada. Reoke. Reok mana reok? Di sapa? Mas Hanta. Ayo. Jarene kowe ndi sing ndi? Jenenge dhewe nek udur-uduran kene apa? Kok iso seneni mbokem kene ngomah, iso jenenge dhewe. Sing atos sing ndi iki lho. Iya ta. Ayo ta, dadi reok orang kowe kok iso masam bab enak reokan mbek aku piye kok malah. Ayo, Mas.
gendang tak sobo ada sungai suara gamelan ning ngendang ninggem ada di tengah lapangan waya dong aku bersatu kok iso 15.000 kok iso dadak sowe ning bak rame nih tak tendang suara gendang tak sombong ada juga suara gamelan dari reot asli dari Ponorogo dari reot asli dari Ponorogo sana 15.000 kas jae kok iso aku lo dadi reok dhewe tak jogeti dhewe tak nyanyeni dhewe tak saltoni dhewe kowe karek ndelok kowe padung senenge ndelok aku salto lah kok iso gething gubung asmara yo ayo Mas Komet gubung asmara ini los rasa mendek lah kok iso yo saiki ya ini kate iki pedut lho kok iso ora yo dinding pemisah ada duwe malam ini do receh-receh cah kok iso wis ora apa-apa disyukuri nduk ya gubung asmara Mas gubung asmara sik trio loko cino gosari riwari rekae loca ono jenang gadol gadol awan-awan delok dadi tenono bisa gede kowe dadi opo dadi ledek apa dang bakoe tambah sedeng bako sedang endang ro ekra endas kodong apa dang bakoe bako sedang endang ro ekra arek do lu kuwe piye
ku dhewe. Jaluk Mas Santok yo nganggur kon ngimbohi 15.000 disaltoni kok iso moh. Heh? Bojomu ora iso salto kaya aku kok iso malah. Iso ora diketokno to, Mbak. Kok sik akeh kontrak kawin kontrak kok urung wayahe iki. Kok sik Bar ki, Mas. Nek ombe sik jarane iku ketelah. Heeh, delok nggak semaut ya tak. Lanjut ya Mbak ya. Ora mendemi. Udu kuwi lho ya. Ayo Nduk. Setetan sajroning ati. Luntur saya ati. Aku kowe dadi karena amarga leren minggu ada Silam Production Jaya Audio. Sambal nganti gagat rito cetetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga lereng kok pelit men to Mas. Ya iya. Dikatuti kok ya keri ta ya Mbak. Duwe nganten anyar iki kok. Masa iya to? Sigit. Aku seneng sing ngono kuwi tapi. Kemae kono lho, ndek bengi dadi nganten ndek bengi ada wis metu ndelok ketoprak. Nek kecantol ledek piye kowe kok malah. Aja to Mbak, gak apik ngono ki. Maksudnya iki ape dijop neh ledeke ning omahe kok. Ngono. Rumangsaku kecantol sing model piye kok. Senam. Iya, 50.000 kawin kontrak. Oh, merah jambu ya. Iki ijek Roro Jonggrang. Iki lho, jek Roro. Iya, aku ora lali. Budayakan antri dong. Iya, Roro Jonggrang. Tenang, ketoprak moro nginep ae kok iso. Mumpung maning kandange dhewe kok malah. Iya, kandange. Ayo Mas Roro Jonggrang terus bar iki nganu. Iya, kan kontrak lek kok iso. Kan kontrak. Terus iki duwike nganten anyar. Bariku saya yo Get yo sabar yo Get. Yang mene ndak ape mulai iki lek kok iso. Yo. Hey. Ayo
yogane ben istirahat, sesuk soalé neh, ngono lho nggih. Nah, iki wayahe ordinan. Terus bariku kene. Ken kontrak. Ora lali. Ini ada 50.000 Nduk ya dari Big Boss-nya CK. Terima kasih Bos sama Mbak Dila. Sunane ada hakikat sebuah cinta sama nganu. Apa Mbak? Kalimantan lho apa jeneng? Kalimantan. Lah iya iku pokoke iku. Gadis manis Kalimantan, Nduk. Apa gadis manis Kalimantan, Mbak? Keliru. Gadis manis Chicken Blora lho. Kopi Arista. Oke. Ya, bukan lagi. Terus masih get iya kok iso. Kan kontra ya Mas iku. Halah bendang mulai. Aku ndak kok iso. Turuti Mas. Iki ndak pas ham iki mergawe borongan tah piye kok malah iso ora sabar blas. Loh. Sing bener ndi, Bro? Sing bener sing ndi to, Mas? Monggo Mas, kawin kontrak. Ndang dikai sik Mas ya, heeh. Bendang pulang tidur ya. Kawin kontrak, Pak. Nek nakal pulang tidur ya. Ayo Mas. Mister Sulan. Aku iki padahal wong antri sak dunia. Mbak, kuwi lah, Mbak. Oke, Bro. Yo, kok sik, Bro ya. Nanti tak kampani sih. Oke. Terima kasih. Oke. Bareng satu kang kendane galaksi. Sekarang kembali bersama SGB. Yo, setelahku Wena As digoyang Bapak Damai J. Bikin pemisah, sabar ya sayang ya. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontan. Biasa kawinan ijab kabul kumenya seliramu tak bisa dilarung aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanya untukmu sayang. Terima kasih. SKP Musik. Ayo, persiapan. Rami. DJ.
Terima kasih. Sekar Gading Budaya, ayo dong. Mena. Enyah. Suster ngesot mbak, cosplay. Suster ngesot, filmnya Suster ngesot judulnya, ya sesok ya. Oke, saya tak omong, diam, shoot dulu. Ambekan bos. Ini kalau sayangku semuanya ya, tak kasih tahu. Nek ada yang ngasih uang di stop dulu. Nah, ini karena antrian masih banyak sekali. Nanti nek waktunya masih tak kasih ya. Ini tak stop dulu sementara ya. Nah, saya nomornya dua di stop saya ya, ya. Nah, memenuhi permintaan yang ada dulu. Nanti nek masih ada waktu tak kasih, tak tampani nek. Ngono ya. Jadinya aku benggak lali kok iso aku lali lo masane ndak tuku kaset tapi piye. Iki ana laline barang kok malah. Bar iki apa ndak mau terpaksa ya. Terpaksa terus bariku ana lagune Mas Sigit. Lagune Mas Sigit mang apa Hakikat Sebuah Cinta. Terus Big Boss-nya Mbak Dila sama apa mau sini? Big Boss-nya siapa? Kosa yang racun guri sayang. Iku guri. Oh iya malam terakhir. Karo iya. Terus bariku tukang kendangnya Galaksi Mas Ego ada Sumanding. Nah, terus bariku yang racun wes, wop. Terakhir yang racun pokoknya. Ayo Mas Komet kowe apal ora ngono karo ngapalno Amet. Aku bukan mikir dhewe kok iso. Bisa. Ayo Mas iki terpaksa sih. Ayo Dek Nur. Yang punya terpaksa dulu nggih. Gantian. Lagu apa, Mbak? Aja nek sing nampani dhuwit ya, Nduk ya. Nah,
nanti mudah menimbulkan yang tidak-tidak. Pokoknya di stop sih, ojo nampani duit sih, kecuali nyawer nganggur, gak apa-apa. Nek minta lagu jangan dulu. Ayo mas, komet. Bareng Sekar Gading Budaya, hei, sok. Saudara dan terpaksa berkat Jaya Audio. Juga ada Sila Production. Enggak Sila, enggak gaya ngono lho. Enggak gaya ngono lho. Woi. Ayo. Sungguh terpaksa aku bernyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku bernyanyi. Sungguh terpaksa aku bernyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Sekar Gading Budaya. Wina. Sing semangat saya. Sungguh aku malu. Oke bos. Hei.
cerita hati. Monggo Mas Sigit sing nyanyi Mas Sigit dhewe apa Mas Bowo apa Darsulan apa rene sing nyanyi musik tok oh Darsulan ayo malam pertama ayo lan iya malam terakhir lah marai yo Sigit nganten anyar aku dadine eling malam pertama terus kok mosok lagi dadi nganten malam terakhir dari pertama sik piye kok iso iya lampu merubah bro wah ijo ini pecah ya merubah ya aja rubuh anak kalemboh kok iso loh ben padang aku mbok suloi ya malam terakhir ayo yo ayo Nep Dek Nepi ayo Nepi agar engkau berpisah tentu hari-hari kan jadi sunyi dan esok kita akan berpisah tentu hari-hari kan jadi sunyi semakin lama kita berpisah
Yo, dari Mbak bosku ya. Ayo, Tika. Hakikat sebuah cinta. Monggo. Miknya diambil sayang. Iya. Jawab bos. Karina ini sudah selesai. Jadi jenengan yang mau minta lagu besok nanggap ya. Wong Mbak Sari ya. Salah era nanggap aku kok iso. Ayo mas. Hakikat sebuah cinta kok iso apa? Sesok. Sesok berbentuk besar. Insan yang tak punya, cuma rasa cinta membara. Sarap-sarap aja mas, diserang lagu, sarap-sarap aja. Lalu tercipta rinduku padanya, karena cinta membara. Sekarang Gading Budaya. Mengatakan, oh cinta berharga dari emas dan permata. Lalu ku bawa cinta di pesona jiwa. Cinta menyuluh kerindah. Ku adalah insan yang tak punya, cuma rasa cinta membara. Lalu tercipta rinduku padanya, karena cinta membara. Cuma harta dan rasa cinta. Ayo langsung mas. PP apa mas? Tak kira jablas bun. Oke. Tak kira di medley. Yo, terus habis ini terakhir, kok terakhir? Apa Sumandeng sing nyanyi Mas Ego? Terakhir Keong Racun yo, terakhir Keong Racun. Oke, terakhir Keong Racun bos. Rong lagu. Sumandeng terus Keong Racun. Ayo Tika, terus no. Bara Sekar Gading Budaya, Berkajaya Audio juga ada Sila Production. Enggak Sila, enggak gaya. Ayo. Ada perawan manis dari Kalimantan. Apa gadis manis dari Kalimantan? Alah, wah, itu pokoknya. Hei, ayo dong. PP apa? Gue mempesona. Kakak apa? Ulun jatuh cinta. Bapak apa? Pada pandangan pertama.
kapankah kita bersumpah? Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulu terkesan sepanjang masa. Senyum tipis dan menawan, pria manis Kalimantan, maulah ulu terbayang-bayang. Ya, segar garing budaya. Bebe apa yang sungguh mempesona? Apa ulun jadi jatuh cinta? Apa pada pandangan pertama? Kakak apa kapankah kita berjumpa? Ya! Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulu terbayang panjang masa. Senyum tipis dan menawan, pria manis Kalimantan, maulah ulu terbayang-bayang. Muhafian Bisnan menawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulu sepanjang masa. Senyum tipis dan menawan, pria manis Kalimantan, maulah ulu terbayang. Terima kasih. Ayo Mas komen. Mas Ego Sumanding. Kok bar iki terus keong racun terus bar. Nah, monggo Ndoro Ayu nggih. Heeh, doaku Sumanding sak rep terus baru keong racun sak rep ya sudah. Nah. Oh iya, aku urung turu blas kok iso. Ayo, ayo. Kok ayo nduk. Ayo Mas Ego yang ganteng dhewe. Nah, jare penyanyi dhewe. Wonge ning ndi ya? Mas Ego. Oh iya, nyanyi ning kene lho kok iso. Ora ketok syutinge si Lampro, malah. Bareng sekat. Ratri lawan si Ratri.
Sar kalian budaya. Jati ning kesetiaan. Ayo dong. Sila bro. Ora sila. Ora gaya. Wah dudu. Aduh. Enak mas. Ayo mas. Sapa? Ayo dong. Ayo mas. Berkat Jaya Audio. Rungokno mas, rungokno mas. Rungokno Mas. Lara lopotan sagandeng lan sira lelono mono coben rajang godhong aku kemi janji suci kamu stinali nyawiji tekane pati ayo mas Kusaya manggih langgakan mrih bisa kasempatan antuk jati ning kesetiaan mas Pujan kusaya manggih langgakan mrih bisa kasempatan antuk jati ning kesetiaan mrih bisa kasempatan antuk jati ning kesetiaan. Matur sembah nuwun ingkang sampun nyawer nggih, matur sembah nuwun. Nek kurangan sesuk nanggap dhewe. Oke, Bro. Oke, terima kasih banyak. Bareng Sekar Gading Budaya terakhir nggih, Keong Racun. Saref monggo. Karung Ranti Bendarane Rawuh ya, Nduk ya. Keong Racun, Mas. Ayo. Lunas ya sayang ya. Oke, yuk monggo. Iya. Sing jalan lho kono, Bos. Kok iso. 250. 50.000 kali 250. Monggo Mas. Dasar kau racun keong. Baru kenal sudah tidur. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Pokoknya sing lagune nek ngono ne ya, enek une ya. Sapa sing nyanyi? Hei, maju kabeh dong. Mas, iku ana wong Mas. Terkau keong racun, baru kenal jadi gedun. Ngomong gak sopan santun, Bapak di kau sana, anggap Bapak. aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Mas sudah. Gak kan apa-apa. Sudah. Kancane tidak kok Mas. Iya. Tidak wong papat lho, wong siji lho Mas sakno, ya. Ben ditulungi sik ya.
Heeh, pun nggih, pun sudah. Hah? Nggih, sudah pun ya. Sudah pun. Ayo Mas, sudah, Hah? Iya, sudah pun. Sudah pun Mas nggih, monggo. Nah, ya sudah pun. Mas kare sak lagu ya. Mas, masakake. Ayo monggo Ndoro. Karek joget ya kok. Oh, ngoten. Ayo sayangku, netepi kewajiban ning mburi sing durung rampung bareng-bareng. Ayo.